Ayo. Dados Randa Gembleng. Orang golek sing perawan bae. Iya, iya. Ayo, ayo. Spesialipun kakak sing duwe hajat ya Mbak Via. Bapak Wisnu adalah Ibu Sami Jemvia. Iya. Dak pundi bekayu badhe tindak pundi. Kate ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewekan opo ora wedi nimbang anggur kula dalem ngancani. Yo. Yuk, yuk, ya, ya. Mbak yo badhe pindahan. Ampun aduh mas sampean, ampun kucing kula. Rada kataran anak elimo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar bae. Perawan rondo kanggo kula ora padya pati. Ya yo ya yo. Ya ya. Ndak pundi bekayu badhe tindak pundi. Kadang ngarep pindah wae ora numpak taksi. Opo ora wedi tenimbang anggur kula gelem ngancani. Kebetulan ya iyo ya iyo. Iya betul ibu. Toples wong lekan golek momongan. Niki blonjo napa mbak yo badhe pindahan. Blonjo ning pasar bae. Perawan rondo bage kula ora patya penting. Kesabaran mas tuku gelang napa anting-anting jasu malang nyadian rondo ngajak ini komplit. Nah sampe neka sampun. Siji bae Pak, iyalah. Nyong rasane angger edek kowe ra
rasane kepengin guling maring mbakon. Jajal guling siki lah. Guling ya Jajal pinter. guling Ayo. temenan. Ora gelem. Gelem ke ya pinter. Mong guling mbakon aja. Nah.